الرحمن الرحيم والمقالة العاشرة تاوي مقالة yang ke-10 تلقى الصفات yang mengkono-mengkono piro-piro sifat. Nek nyatane kue wong sing duwe akal, maka kamu akan memilih 7 ini dibanding tujuh lawan katanya. Kina nyatane kue duwe akal. Wattawadu alan ing tawadu alal kibriye ngatase sombong. Wong sing duwe akal, wong sing cerdas akan memilih tawaduk daripada menyombongkan diri. Restu. Wong sombong niku kapusan. Kalau Anda menemukan di dalam hati Anda ada benih-benih kesombongan, ndang-ndang diobati. Niku penyakit kronis yang harus segera diobati. Nek dambok obati kegowo mati nih, sombong nih. Buatan kok malah kamu manjakan, kamu pupuk kesombongan ini. Ngendikane Kanjeng Nabi terkenal niki, saben wong iso dalil niki, la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dzarratin min kibrin, tidak akan pernah masuk surga orang yang di dalam hatinya ada sekelumit rasa sombong. Tapi wong-wong niku biasane je sombong terus. Merasa lebih hebat daripada orang lain. Kalau Anda masih mengatakan bahwa saya lebih hebat daripada teman saya, berarti jenengan sombong. Maka harus diobati. Sebab sombong niki nek dambok obati nganti tekan mati, walaupun kena musibah pirang-pirang niku aja tetep sombong. Wis tuwa, untune wis sompong, tenagane wis entek, melarat, utangi pirang-pirang, bojone njaluk pegat, anake minggat kabeh. Loro-loronan tergeletak di atas ranjang, niki nek jatah sombong tetep sombong. Gusti wong sak kudus. Kok jenengan coba model ngeten niki, niku dak ana sing kuat kecuali kula Gusti. Nek kula tetep kuat Gusti. Ije sombong piyambak. Ije mengatakan aku yang paling hebat di antara wong sak kudus kabeh. Hati-hati. Walaupun jenengan wis apal Quran, wis lanyah, wis khatam. Jangan pernah menghina temanmu sing ngapalno Quran dak rampung-rampung. Aku cerdas kok kowe dedel. Lho sing aweh cerdas niku sapa? Sing aweh dedel niku sinten? Kok mbok nyek. Kita semua niku makhluke Allah. Aja nyek makhluke Gusti Allah. Lah kancamu sing dedel, kancamu sing lisane kurang fasih, kancamu sing kere, niku makhluke Allah. Sapa sing gelem kere? Nek kon milih wong iku tetep milih sugih, maka jangan kamu hina. Nek kon milih wong iku tetep pilih cerdas, pilih lisane fasih. Tapi Allah memberikan orang tersebut njen ora patek cerdas, dedel, ngempon. Durung mesti wong sing Qur'ane lanyah swargane luwih dhuwur dibanding wong sing Qur'ane napa asmane ora lanyah-lanyah niku durung mesti. Bisa jadi swargane luwih dhuwur wong sing Qur'ane ora lanyah-lanyah, sebab goro-goro Qur'ane ora lanyah-lanyah piyambake terus nganti tekan mati. Kan terus kan. Ustaz terus dak lanyah-lanyah ngene kok nek kowe ngono lanyah. Akhirnya wong ndrus terus nganti tekan mati, ganjarane pirang-pirang. Niku. Jadi wong sing cerdas akan memilih tawadhu dibanding sombong. Sombong niku pripun? Sombong niku ngendikane Kanjeng Nabi, al-kibru ghamtun nasi wa batarul haq. Meremehkan orang lain walaupun ketone remeh pancen, dan menolak kebenaran walaupun kebenaran itu datangnya dari dira cah cilik candhe ini sore.
dira ngandani abah, bah, jenengan tak kandani bah. Apa nang, jenengan abah, nek sholat kesuwen kok. Umpamane, maka saya harus menerima saran ini walaupun datangnya dari anak kecil. Mosok temenan sih sholatku kesuwen. Oh, dak kok terus malah nesu. Kurang ajar kowe cah cilik wani ngandani wong tuwa. Ampun. Ampun. Sombong niku kalih meremehkan manusia dan menolak kebenaran. Kalih. Lah nek pakaiane kula api branded sarungnya kulo bias, ketune kulo, pokoknya branded kabeh. Ketu regane 2 juta, lambi regane 3 juta, sarungnya regane 3 juta, sandale 3 juta, hitung piro jajal. Niki bukan kesombongan, ini bukan kesombongan. Abang, gua mobil anyar, ngoten niku mboten sombong. Mboten. Mangkat Jumatan nggon labror dapat tau cedak, dapat tau aduh, nggo mobil kemakini. Itu mboten sombong niku, mboten sombong. Sombong niku nek ngremehno liyan niku sombong. Tawadhu niku rumangsa aku kawulane Gusti Allah. Kudune andap asor karo Allah, andap asor karo ketentuane Allah, andap asor karo kabeh makhluke Gusti Allah. Andap asor, oda entuk kula ngenyek dira niku da entuk. Dira kan yo makhluke Gusti Allah. Allah yang menciptakannya. Kan yo ora mungkin dira digawe karo nyira kidul kan yo ora. Makhluke Allah artine pangkatku sama dira podo. Podo-podo makhluke Gusti Allah. Jadi ojo ngenyek kancane apa meneh ngenyek babakan fisik lambe mundumble. Sing gawe ndumble sapa? Napa malih ngenyek ngenyek utekmu dedel marai. Ampun, ampun. Hati-hati, hati-hati. Ruwiyah diceritake apa annau sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi manutai sapa wong iku tawadhu lamun andhap asor sapa man ta khusyuan krana khusyuk ta khusyuan krana khusyuk lillahi marang Allah. Rafa'a mongko ngangkat hu ing man sapa Allahu Gusti Allah. Wa manutai sapa wonge kutato wala. Lamun dhuwur-dhuwuran sapa man ta'dzuman krana ngrasa agung. Wa doa mongko ngasorake hu ing man sapa Allahu Allah. Sapa wonge tawadhu sebab nyaman bersama Allah, Allah akan mengangkat derajatnya. Sapa wonge angga-anggaan rumangsa gedhe, maka Allah akan merendahkannya, membuatnya hina. Waruyalan diceritake apa annau satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ma min rajulin ora ana utahe wong lanang ya ta'dzumu kang rumangsa agung sapa rajul fi nafsihi ing dalem atine rajul sapa wonge merasa gede di dalam hatinya koyok kodok kintel
plentung. Rumangsa ne gudi padahal ya kimpes cilik. Wong niku biasane rumangsa punya peran. Biasane rumangsa punya peran. Mbulung kene. Umpamane ora ana aku ngono, tatanan agomo kocar kacir. Sebab aku kiai gede ning desa Mbulung kene. Biasane wong niku duwe rasa ngoten niku. Lah nek atimu mengatakan seperti itu, katakan balesi atimu, wis tane dang andel kowe mati yo. Iku agama Islam tetap akan berjalan tekan dino kiamat. Allah yang mengendalikannya ora kowe. Besok mulai teko pondok, nyalon lurah, dadi lurah, dan kebetulan di saat kamu menjadi lurah, sukses, pembangunan merata, delalah diparingi panen raya, dan lain sebagainya, perdagangan lancar, maka nafsu Anda akan mengatakan, aku ncen jos. Semenjak saya jadi lurah di desa ini, maka desa ini menjadi gemah ripah loh jinawi. Umpamane lurae kok musuh kuwi ngenane, oh yakin loh drodosan temenan. Wis tah, ojo kakean ngomong, kue mati yo, sesok niku ada pengganti. Lurah pengganti yang lain. Desa itu dirumati karo Gusti Allah, tetap aman, stabil. Wong dunya iki nggone Gusti Allah. Ora ana wong lanang sing rumangsa gedhe ing dalem atine wayahtalulan. Kumalungkung sapa rajul finisiyati ing dalem tingkah mlakune rajul. Ingen alfiyah wa fa'latun limarratin kajalsah wa fi'latun lihayatin kajilsah. Fimisyatihi ing dalem tingkah mlakune rajul illa laqiya kejaba ketemu sapa rajul Allaha ing Gusti Allah wa huwa hale utawi Allah alaihi ngatasi rajul iku godbanu dat kang duka. Nek ana wong lanang sing rumangsa gedhe ing dalem atine sombong cara berjalannya, gaya hidupnya kumalungkung, senengane merendahkan orang lain, maka dia akan ketemu Allah dan Allah marah kepadanya. Jadi ojongnya liane, jangan membuli temannya, guyon deh guyon, tapi jangan membuat teman kamu sakit hati, apalagi sakit fisik. Nek guyon niku sing cerdas, sing cerdas. Jangan menyakiti orang lain. Rawang riwayatake wing hadis sapa Ahmad wal Bukhari wal Hakim, Imam Ahmad, Imam Bukhari, Imam Hakim.